nggih Mbahnya, kedah sabar terus nek kalih Intani. Enten barange ngoten niku Mbah gagenan diringkesi, Mbah. Lah iya jenengan. Nggih, kudu niku. Waduh, Mbah. Dilanjut lagi nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih lagi. Sing nata nenek-nenek yo. Alah mboten jenengan kesik remaja. Usiane jenengan sak padha niki Ardilan iki lho, Mbah. Apa nduk rokok? Iya, nanti taruh sana ya rokok ya. Terima kasih, maaf sik kaosmu ketok, kaos. Mau tak entasi kumbane. Iya, belum garing. Anu Mbah, lebete. Nah. Iya. Iya, Nduk, iya. Gendis serien sebelah, nggih. Gendis, terus minyak. Terus atasnya teh ditunduke mriku. Atas baru roti. Nggih ngoten Mbahnya. Pun. Lah ki roti kono nek mbok telinda ya. Walah niku rotine kene lah yo. Ten kudu tajuk. Aku Urung garing tenanan nduk rasa mbok entasi sing kosek jek nek panas tan. Oh ya wis. Iya, ya wis. Iya. Wis diyoni mak engko nek pamane malah lagi blas. Kaitan. Aduh ngajak bingung. Iki malah munine jere pentile gatel. Aduh sapa iki? Kalau jawab Pak Silo. Pasila. Maca. Ayo ditata maca ya Allah. Ndele gatel iki Pak Cire. Kok sing apa karo dhewe dadi ketutup. Oh iya Mak. Oh iya sing atang ya. Oh, deh. Duduk ini. Lawang sidik gak apa-apa Mbak. Ya. Ya piye? Tiga ya apa monggo ya. Mau sak ucil sih pemirsa. Iya. Tiga ya apa? Saya tak syuting iki kae lho mak artis kae lho. Nika lho, nganu niku mbahan ya lho. Nggih lah. Pas aku artis aku. Papan nanu Mbah, papan seluncur, Mbah. Gile. Ya wis lurus sok nek. Pas aku artis aku. Jenengan nggih artis soke. Nggih, mengke tak ternek kula, Bu. Nggih, mpun. Anu aja dicangking repat terus ya nggih mobil lho. Apa ya? Mbok urip. Apa, Mak? Ada yang menanyakan mbah-mbah yang ada di rumahnya Macah kemana? Lah itu sudah kapundhut pemirsa. Nggih Mbah Yat, Mbah Marju, Mbak Nana. Aku sing kok pokoknya Bu, ngene Mbah Dami, Mbak Sum, Mbah Lam, terus Mbak Kes. Mbak Sam itu laundry. Karo rumah Macah. Aku gak tahu roh iki Mas Endi. Wes gampang kok takok-takok. Mbak Ulin nggih, Mbak Ulin ngertos kula. Oh nggih ngertos kok tekok-tekok lah. Gadah dalan soto ndara roh Mbah, kok tekok-tekok. Griyane Mbah Sam. Nggih. Siro lu pas mau jek 6 iki mesti kelewatan kupoke sicak ora? Tunggu lagi kupoke. Oh benar Lek. Benar Lek Sum. Diluwahi sekali lagi saya ucapkan untuk Mbak Putri Gresik ya. Terima kasih ya bisa dihadiahi ada untuk bacaan ya. Semoga usahanya jenengan PT WKP Plastik ya, mugi tambah lancar perusahaan nggih. Mumpun Bu kula saniki mulai bergerak teratur. Oh, nggih. Yang diterterkan 22. Niku 45, niki gulane, niki teh, niki minyake, niki terus nggih, pojokan besok. Terus teh nyumil. Niki monggo niki teh amet nyon sewu. Nah,
Nah, niku teh nyumil terusan Kayaknya sih saya. Cito cek kabeh kuwi. teh nyiseh. Terus atas roti ngoten. Lagi pemula iki. Mulai. Kalau mono mergawe ning pabrik jek training ya Lisu. Jek training. Pecat nganggur. Tapi rombongan dipecat wes. Ini betul. Alhamdulillah. Saatnya teratur pemirsa, sing golek jarak jauh. Aja ning kono nduk panas ra kaprah. Lah kuncine ndi? Montore mbok kena ibu nek kuncine ora enek terus piye, Je? Ibu numpak nganggo apa? Ndi kuncine? Oh alah iki. Oke, wes kamu di sini ae, Mbak Yun mau ater-ater jauh-jauh sekali ya. Wes duduk di sini, sudah maem. Wes toh diem ning kono ya. Ayo lihat. Loh, Mbak jatuh. Iya, bisa lihat. Masak napa, Mbak? Masak napa? Mener. Oh, Mbak Dok belanja, Mbak. Oh, mener. Nggih, nggih. Mateng deh. Empun, lho dagangane pindah mriki. Lho. Oh, nggih, kono diresiki. Ngajak teng pundi, ngajak teng pundi? Ngajak dolan. Ayo dolan kene Mbak Intan ya. Iya, diresiki Mbak Sum delok. Sampun, Mbak. Puasa, Mbak. Lah iya kok Puasa. Oh, dagangane di kayak kene. Empun, Bang, empun kok enek telo apa. Oh, enek jagung barang tak golek jagung ning kene pemirsa. Piye kae dek nangis? Oh, dipindah kene adik aku. Wes ayo, empun. Iya, iya dolan sama Ibu. Dongsong iki, Mbak. Waduh. Tek kata, Mbak. Matur suwun, Mbah Lam. Udah dibersih ngeten nggih, Mbak? Oh, tinggi ngeten plorotan. Oh, nggih, nggih, nggih. Plorotan ngene to. Lah nggih, terus akhirnya jenengan pindah mriko. Nggih, nggih, nggih. Ya ampun, Mbah, nyun pamit. Iki Mbah Ginah nggih. Sehat nggih, Mbah? Alhamdulillah, Mbah. Ya Allah. Nggih, nggih. Mbah Ginah ya Allah. Pun nggih. Nggih, sakniki ta mriki nggih. Wis leyeh, wis nyantai. Berarti omahe Mbak Indah mah wis dikancingi sisan. Walah iki lape mbok Yudi kok ngguri cah, lape kok iso ning kene. Alhamdulillah tan yo. Ibu wis hari ini bancaan, kirim doa. Semoga-moga lancar acaranya. Amin. Sampun selesai pemirsa iki. Lho iki lape mah ning ngarep lho. Isi. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih untuk keluargaku nggih. Di Dewi, Repa, Salwa, Dio, Pak O, Mbah Yi. Wis anak-anakku yang mensupport. Timnya grup-grup Makja, Mbahnya, Lesu. Hingga terlaksananya acara ini pemirsa. Wes aku tak siap-siap dulu, nanti bermaghrib acara bancaan nih pemirsa. Aku buat nyaka ijek ya. Kak. Ya Allah, Mbak. Ya Allah. Alhamdulillah ya Ndak ya. Ini loh, Tan. Kan ben jajak nang tamu Ibu. Cuma Mas Dimas ya wis bar buka pemirsa. Kenapa nah kae? Gak apa-apa. Adik. Alon-alon Mbak Indah. Ya papa dulu ya. Iya. Terus karo Barek, Mbak. Tulung ruko ibu kok kono nduk maghrib mang tak kono.
Lah ya. Duh, maksudnya kok ning jero? Ruko ibu kok ning jero? Ibu lak siang Iya ya. Ya Allah. Alhamdulillah ya Dok ya. Berarti kok ning jero? Itu mah berarti Itu ya Jawa. Mbak Kalupi. Mbak Jessica, Mak Pa, Mbak Indah, Mak Oh, Damis. ada, Dok. Lah aku wis ngene. Dok, mboke tolong peseno Grab lah Dok sing iso ngeterno di berbagai tempat. Wis borongane piro? Wis ora usah mbok tak terni aku wae. Ya wis nek mbok terno kok awakmu nggih konten yo Dok. Aku mang mending ngono Dok trae. Nyemil ning kono kae piye le? Jejer Mbak Indah lho kumben kena tanggo thumbnail. Nah, jejer ora ketok. Ora ketok. Nah, ngono lah. Minum sih. Nah, minum. Cuma enak lho ya. Biasanya ngono. Alhamdulillah. Terus ya Dok ya. Majah. Majah istilah pokoknya. Majah udah. Karena kan botol mandi orang ini kena tangguh thumbnail. Nah, terus, nah, yang ngono. Saya Dok ya, Ibu tak maaf saya Dok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nggih. Jos bayi kula tak mukor yang ya. Dikrawok dek kinara. Bismillah. Kowe isine imuk banget kowe. Niki kan part pertama ya bayi. Jangan iwak pitik, nggih to. Mangke bakso niki medun sedelok, jangan kluwek ngoten lho. Jare dik. Kowe nopo imuk tenan bunda. Monggo Dicampur dadi loro jare iki jangane kudu di kolaborasi. Terus tahu Dio Mbak. Mas Dimas ngantuk. Mas Dimas kok gak podong. Kali ayam. Kerupuk Nggih, ndang. kerupuk. Niku kerupuk temriku. Alhamdulillah ya Allah. Di zaman biyen Dewe kinara yo. biyen ki gremam blutru aja. Kok badhe lalinan saiki ini aku wis tuwek pemirsa. Putru Blutru tak pangan. Pian sing mangan yo bahkan ngono kuwi kaya aku. Aku dikandani ngono ya aku yang meneng. Manut teh. Manut wong trewek pian yo tenan. Maaf pemirsa aku pengen bone. Bener kan bone sekono make kuwi malah kan menawa sak kilo ngono. Kayak kowe gak duwe dewe yo saithek gone mangan aku sadang nek beras kok kan aku sik beras. Anggapku tak beli rasa sedang. Di kinara. Sampai nah sampai keluar. Sakniki sampe keluar nggih. Yo, heeh. Entan ning kene. Kilo kin. Entan ning kene. Entan ning kene. Cerita pemirsa aja. Aku digurau pemirsa. Digau karo kinara terus tukune sedaya ora iso. Iki kan mesti ketok Mbak Indah lho. Lah iki aku dikrauin nang delok lah iki. Ya pemirsa ceritani. Lho pemirsa aku dikrauin nang pemirsa ambek kinara ngono Lah, kayak. dia kan tukune landep yo. Heeh, ngono landep-landep. Tenan. Oh, kuwi tak rasane jeneng kuwi. Walah sok tekono Kalau landep. kon metu wae kuwi kinara nang jowo. Ning gone Mbak Wi Nduk. Sak ning gone Dik Dewi ya, Dok. Wi. Iya. Kandani. Kapok rung enek wong. Nggih, mumpung dereng enek wong. Nduk. Dah. Sak ngono Mbak Wi Nduk. Sak Mbak. Meleh, Dok. Mau enggak mama. Iki tak siapa ini? Ibu, Dok. Lah kae kok dua? Loh. Oh, berarti Mas Dimas gak diminum, Mang. Tak kena ta. Lah iki mang dekne ngok ngombe ngene ibu. Heeh. Ngene ibu diombe ngono. Nah, terus nek tak entene. Gagine mantuk. Lah iki opo? Arep ngerjakno iklan ngene mae. Ndang, jeruk. Ketut. Dicoba, Nduk. Gak kuwi. Bocik. Jangan kuliah. Mantap tenanan. Duh kae wis teko. Tanjakane. Ndang melok rono, Bu. Dari iki.
Halo. Enak ibu. Tayo kepiar. Sampai apa nih? Ih, tayo kepiar. Mau melok rono ibu bacaan. Gak usah. Hah? Gak usah. Duh, kok gak usah? Masa ada Pak Utoyo? Monggo Pinara. Monggo Pinara. Sinten, Bu? Salah Sito, Mbak Kalah Najib. Heeh. Bang kurek tak jane kono. Nggih. Hasilnya mesti dipatoni, Mbak. Wis gak apa-apa ben-ben. Pun mulai berdatangan pemirsa. Mungkin Najib jangan titipin gini lek Mbah Trowiji. Pun enak kan tak emok sik kan iki. Ibu tidak ngomong piye. Iku langsung ae. Monggo. Nggih. Lek dukul. Saya urung barku petak emplok. Lawange buka. Benar nunggu benar. Suara aja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki pun bacaan dimulai pemirsa. Leluhur kita semuanya minta doa semoga isi ditinggalkan ya jadi sehat sing ono muga-muga ya husnul khotimah ya ahli badang dalane jembar kuwi Lumayan aja nyari gugur, nabi muslimat wal mukminin wal mu'minat, khususan Mbah Ngiso, Mbah. Alhamdulillah ibu sing bagian ngerti pemirsa. Pun langsung dibagi atur. Mas Sopi betul kalih Mas nggih. Lek kan Mbak Sri betake nggih. Lek kini enten Bu, lek kini. Yang mboten dugi sinten? Lek Mbah Trowiji. Betakno lek pakai lek ya betake nggih. Lek Tiyah kali lepat. Rondo-rondo Bu aja lali. Nggih betake Nggih betake. Jadi betake Mbak Sri nggih. Pokoknya rondo-rondo harus dibawakan. Mbah Tro. Mbah Trowiji nggih. Ya gawakno ya Mbah Tro ya. Sama cukup nasi siji. Ya kali Nggih, Mas kali Santo. Mas Santo, Dan nggih. Mas Mbak Dari. Mbak Dari Ondari nggih. Alhamdulillah ya Allah. Lepat gawakno lek pano. Lepat kali lek tiyang. Nggih. Mbah iki sing hafal kok pemirsa. Mbah Trowiji, Bu. Nggih. Amin. Allahumma sholli alaihi. Nggih, matur suwun Mbah Mus, matur suwun sedayanipun. Mbah Mi pun betake kalih. Mbah Mi jar kawi le. Mbah Mi gawakno le. Mbah Mo mang ndi? Mbah Mi. Gawakno Mbah Mi. Mbah Mi. Matur suwun nggih Pak Kir nggih kalih Mbak Sri matur sembah nuwun nggih. Mbah Mi yo le yo tulung ya. Nggih matur nuwun. Matur nuwun rawuhipun. Mbah Mi, Mbah Mo. Lho, maksudnya ki enek Mbah Mo yo enek Mbah Mi. Iya tak kandhakno nasi. Mbah Mo hadir kok. Oh wis hadir. Makasih alhamdulillah. Bu niki terus sinten jenengan Dek Toyo. Wahyi pun pas. Nggih. Pak gendeng senenge rak. Repa. Iya, ayo. Ayo rekam mburi. Nggih, niki Mbah Yi setunggal, Pak Os tunggal, Repa setunggal. Ki Repa, Dok. Ki Repa, kuwi Mbak Tarni. Iki Mbak Tarni. Iki Repa. Yo. Oke. Yes, demikian nggih pemirsa konten Bayi Family hari ini. Tunggu dinunga yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan diparingi kesembuhan nggih pemirsa.
Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.